wabarakatuh. Selamat malam Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Aduh, Jan. Krungu suarane panjenengan kuwi ning ati ki saya ayem. Alah. Krungu suarane panjenengan ki ning ati saya tentrem. Alah. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbuk. Waduh. Iki ya saya halus, saya halus. Anu ya suarane halus kaya siwir. Siwir ini apa to, Mak? Kertu Cina. Siwir ngene. Pangestunipun tasih ngugemi adat ketimuran, unggah-ungguh subasita muna-muni tasih dipun majengaken. Alhamdulillah. Niku orang ngilang-ilangke oleh dadi piyayi sing kelahiran saka Kabupaten Klaten. Kaluhuran injih, kaluhuran injih. Bar mangan apa kowe iki jane kok? Mas tak omongi. Apa? Mula merebut Indonesia bisa merdeka kuwi persatuane rak dijaga. Nggih. Wong sakmono akeh iso bersatu kuwi ndak abote kok ngopo. Wong loro wae ra iso bersatu lho iki. Kok mboten saged bersatu? Lho, lah iki jogetmu ki mau. Lah kowe iki lho, wektu ngene iki lho, enak to? Lho. Nggih. Lho iki bareng sing kene iki mau ki iki ora Sedaya menika benten watalan wantunipun Rama Gareng. Nah, kuwi aku kok kaya kepethuk Sri Kandi ya. Kembar identik kemawon beneh padatanipun. Ya iya, ning iki mau goyang. Miliaran manusia benten sing dek jarinipun. Apa-apa nek dipaido wong tua kudune ngomong rasa. Duwe anak loro panjenengan sing kleru sing Omong dhewe. aja nesu to, aja nesu. Ora ana suara gerak. Mong babakan joget kok diwaoni Lah masa lho. ana joget kok ngene iki kowe iki joget apa ngulet lempung go gawe boto. Lah nek kaya Apri mung tujuane mung joget tok. Lah nek kula ki Lho tujuane ya nyambut gawe ning omah Srawung, ya rondo ya ngayahi bojone kancane bareng. Wah. Mosok ayahe bojone kancane iki. Rondo ya mesti no. Rondo niku kanggo ngraketke oleh seduluran. Wong loro iki kudu kompak ora joget dhewe-dhewe. Wong loro joget dhewe-dhewe. Niki aja disia-sia. Aja disia-sia. Mbak Mimin. Lho, didangu ki lho. Inci wonten dawuh kok ya. Alah bos anak. Kula niku wis ngarep-arep kapan ketemu karo panjenengan. Alhamdulillah ya ketemu eneng kene. Iya, wong lanang kliwat. Amargi kangen. Heh? Kangen. Ayo kok mesti kangen banget. Oh. Nek di WA ora tau ndang bales. Sapa? Mas Bayu menika dipun video Lah kowe ya call salah ora aku. kersa. Kok WA kok Bayu kuwi buta huruf. Mas Bayu kok buta urun niku dos pundi panjenengan. Maksudnya mbok ya raketang emot napa apa sibuk nggih? Emot senyuman apa emot napa? Lah wis tak kirimi emot kepelan tangan lho kok. Aku kurang piye? Apa aku wis muni ngono kok. Ah karo emot getem-getem kok kurang piye? Mbok Injio nek karo wong wedok ki ngomong rasa lho. Makandani Pak Gareng. Le wedok iki sapa to, Pak? Sing lha ya sing wedok sapa to iki? Hamba. Kanjane ya nyatane ngeten, Mbak Mimin. Niki awake dhewe rak didhawuhi tirakatan wonten mriki. Ngeten pule. Arep ndongake apa karo warga Pule? Ayo coba. Penting kowe. Mugi-mugi warga Pule tansah sehat. Amin. Guyub rukun ayom tentrem. Amin. Pinaringan bejo donya bejo akhiratipun. Amin. Aja mung mburu donya nganti lali akhirat ning golek donya nggo lantaran sangune ning akhirat. Iki doane orang-orang terani ayang ngene iki mandi. Iya, Iki terani ayang. Iki terani ayang, sewengi dipethet tok. Kok dibetet pipun lho? Sewengi dipethet. Ya ora ya. Lah jarian kok. Oh iya. Nek Mbak Apri arep ndongake apa coba? Mugi-mugi warga Pule tansah pinaringan dirgayuswa, rezeki Amin. gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayah tinebena saking suker sakit lan memolo. Wah, jan yai iki nek apa-apa sarwa luwes ya, Mas. Iki lho. Dasare ayu ya to suarane apik, ngomong sithik iso ndudut ati. Lah iki agar kepethuk iki bocah kok wah disawang ora jelei. Oh, Mas Gareng. Panjenengan karo Mas Bayu kaya sajak pidak jempol. Oh, le ndongake padha apike, padha becike kok sing dalem bono menungso niki. aku ora ngalembono aku. Mbok ya diapresiasi. Jane iki penyanyi. Biayi sepuh kudune diugemi ngendikane ngomong rasa. Iki mimin apa Ora banci den banci ladan. Ora mbak noyot banci ndhe. Ya Mas. Kesalahan menika.
Yo sabar Mas Garing. Pancen jam-jam ini ki rawan. Arep ndi kok Arep ndi? Apa kepethuk wong wedok galak kudu tak wedya. Menika wilayah kula. Alah. Panjenengan wong neko ten Klaten. Wong Semarang golek panganan Klaten neko kake wae-wae. Aja banter-banter. Iki jane sing Tanpa yo Swanes dungkap nerapaten stilulat siludar. Weh. Kok ora iso meneng lho. Sing sabar apa-apa. bareng wis nesu ki mekrok dosa muka aslo. Ya jamono ya kudu pakan kudu sabar wong jam-jam ya ini ki jam rawan. Kowe kok titet berarti kowe wis kulino kowe. Kok titet ya meneh iki ora Ya ngapa. harus survei Tego. Ini ora, Mbak Mimin ku ya mung suarane iki sejatine atine iki halus. Ince janipun. Nggih, Loh, justru orang yang begini harus kita apresiasi karena Nggih. tidak pernah nutupi kahanan sing sejati. Bener Mas, orang yang begini harus kita operasi. Oh, sabar kuwi pancen. Saya omong kene. Tak apresiasi Dipun apresiasi Oh, menika. apresiasi. Diakomodir Oh, kepentingannya, nggih. dimanusiakan. Nggih, Wonge iya, prasaja wae enak apa anane ora ono Nggih. sing ditutup-tutupi kok ya mesti salah wae tumraping Kyai Kakung. Ya. Gedhe aku. Alah. tak ewangi nih, tak ewangi. Wah iki ki mbak-mbak kok ngene iki ya seniwati, seniman sing pinunjul. Lah kok omongmu kok ngono? Alah. Tangan gue jegok iki ngapa to saiki? Aku neroke lek Samino. Iya. Mulai yo, iki gane wis dicepaki gamelan komplit. Yo diaturke renang-renang sawetara. Siap. Niki wonten sing ngersake semangat juang 45. Nggih, Oh, nggih. ayo dibukani sik. Semangat juang 45, lagu 45. Nggih. Engko bukane saka anu Basdram pentut. Nggih. Ya, krek, jone neng nong. Bar nggih. Bawa, yo diaturke semangat juang 45. Bawa, yo. Kalau naik kendaraan apa putih yang diwarna apa sejati negara kita menjadi bahkan ada dasar Pancasila dengan dikatakan negara itulah satu prestasi menuju tahun yang utama untuk makamu lelimo rambate roto hayu rambate roto hayu rambate roto hayu rambate roto hayu Alhamdulillah. Merdeka. Kowe mau rung pakai kemerdekaan to, Lek? Merdeka. Ya sing semangat to. Ya, contoh ngono Pak Gareng merdeka ngono, Pak. Yuk, ngene merdeka cur. Merdeka. Tulus. Ayo Mbak Apri. Merdeka. Oh. Merdeka. Ngalah. Sing semangat pakai kemerdekaan lho. Nganggo getaran jiwa. Jane ya wis iso, Pak. Nanging ra anjurane Pak Ustad kae ngendika. Piye? Nek wanodya menika sunahipun suarane aja banter-banter, aja ngungkuli suarane Kyai Kakung. Kuwi nek wedok tenan, nek lah kan kowe ora.
Imbanipun Baleni merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. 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 Nah, ya ta. Wes, ketok asline. Wis metu braholane ta. Wong kulino ngono dadak tutu-tutu merdeka. Nek sing baku ki jroning ati, ora mung di dalam ucapan saja. Betul, betul. Tur dasare niki sapa sing entuk kabejan Mas Gareng, Napa, sing Mas? mirsani wayang mengko kondur iso ngasta dor pres. Enten dur Ini presipun. tadi titipan dari panitia. Nggih. Undian door prize sepeda gulung diundi di acara limbuan. Leres. Nggih, nggih diaturke. Nggih. Yo iki tak anu, gandeng pun kathah nawala sing kula tampi. Wah, Dipun iki mas. layane akeh banget tawone yo akeh ora jamak iki. Nggih, niki wonten sing ngersake pepeling. Oh nggih. Saking Bapak Sukono. Oh, katur Bapak Sukono, terima kasih selaku donatur utama pagelaran wayang malam ini. Oh nggih. Saking Pak Men Pule. Oh nggih. Ya. Pak Min. Iki pepeling, aku nyuwun tulung Mbak Dini, Mbak Gentari, Nduk Ayu, ayo. Ngadrene neng kipo kotak nyedaki Mbak Apri. Oh, ayo Mataram. Wah iki tunggal ras iki. Rada rene Ayu karo Dini dadi sing wedok kene sing lanang-lanang ben kono. Balen pesan Mas. Ayu ro Dini rono men wedok-wedok Wedok-wedok kono, kene. terus lanang ning kene. Sama kok ngisormu, Nduk? Tak yo padha le kagungan. Mergo wasis le. Aku wis tak ajarke sekali tempo nonton bar. Ya Allah. Ayo urut sing apik. Sapa? Urut sing apik. Ayo ayo ayo. Sing dandan lanang sing paling ora dhewe. Oh, sing dandan wedok. Sing dandan lanang. Oh, aku. Oh. Nah, ngono. Wong aku lanang kok dandan lanang iki. Lah mulane sing pacakane lanang. Lah iki kabeh ana sing ngersake napa niku pepeling mengko dibawani. Nggih. Nah, Mbak Apri, Helm. sampean bawa dandang kula pepeling saged? Saged Yo, ngaten. itu jatah saged nek iso. Alhamdulillah. Ayo, 50.000. Dini. Iso pepeling? Saged Pak Ya, Bayu. itu jatah saged. Alhamdulillah. Ayo, iso bawa pepeling? Saged Pak Bayu. Jatah, ayo. Matur nuwun. Ya, nah. Gentari, iso? Saged Pak Bayu. Kene jatah. Alhamdulillah. Mbak Mimin saged? Dedek saged. Yo, kene jatah. Ayo. Matur nuwun. Mas Gareng saged? Saged. Ayo coba sih, coba jajal. Jajal sih. Yo nek iso tenan ku nek ra iso engko tuwas kuwirangan kancane. Ayo dicoba sih, dibuktikan. Ayo. Ora. Aku nganggo bukti. Ayo no. Nek kowe iki sindene aku wis kulino krungu nek sampeyan urung tau. Ben ketok menonjol ya ning tengah dhewe ngono. Nah, sampeyan ning tengah ngarep ngono. Lah, Sebagai leader. yo diaturke sik. Leader ora dibayar ngopo. Ayo, wasito. Ora usah dikandani. Walah. Kaya amatir. Cepet tunggu gamelan kok disemak. Awong aku ki mung ngelingke kabeh no laline kok. Lha apa aku mendem kok dilingke. Apa nek wis lali kena wong mendem ya urung mesti, nggih ta? Ayo kabeh ya iso. Ayo. Mulane panjenengan kudu hati-hati. Iki ning Klaten. Iya, aku ngerti kene gudangi seniman seniwati. Dalang kondang sapa miten saka Klaten mesti hebat. Hebat. Ya ta? Nggih. Nah, sinden mesti. Asak. Ayo ta, ayo wis ora aku ora ganggu. Ayo. Ora kesel to kowe awan ora turu iki bayang. Aku wis bubuk le. Aku wis merem le. Sudah nembak lagi. Do. Wasitoti saking Prawinasis Nano. Ayo. nanona. Yo cakepane kok. Aku ngomong aku latah kok. Ngelingono
golek 50.000 ya rekoso ya. Lho mbakane macul. Ayo timbangan dipacul. Pembahasan ayo. Iya. Bebasan mung mampir. Ngombe. Jas. Kayak kulino adat lho, Le. Lah sing wedok iki apa sing lanang kok adan? Adat. Adat. Oh adan lho. Karo ning omah adan sing wedok iki apa? Wong anggere kurang turu kupinge budek. Nah, rasa gableh. Salat kang limang waktu kudu tansah Nanoe dipun lampahi. lanjut. Iku cagak agama pakartikan luhur. Nano yo. Doken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Pada suwi apa to? wajine suwo ora didodok-dodok kowe kene tok kene suarane sratek. Yo, ora suwi yo. Sik nyeket. Wah, kok ya sing kelingan wae. Oh. Mas iki wong enek mulai kateko. Heeh. Pilih dijabut nyawane apa dijabut dite? Lu cabut dite. Wis, yo iki diantarke pepeling langgam sik sing ngene dhewe. Iki jane jalan apa pemain karabol. Aku mau tekon aku mau. Ya Din, buka celok langgamke. Monggo. Yen wancine tansah dielingke yen wancine padha nindakake aden wis kumandhang wayahe subrahya tapi wajib jauh Yo, jejere. Luar
Sembrono iku perintah agama Nyelingono ning donya wong sendela Sabar lan tawakkal pasrah sing kuasa Yen kepengin besok munggah Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken rupiling monggo lenggah malih. Nggih. Ayo sing rumangsa wedok angkrem meneh. Kaya wedok. Ayo no. Kaya wedok. Nggih. Kaya wedok. Wah, atene lanang kok. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka prihatin isih ayo rene. Ya, Mbak Eka uget-uget. Ya, gini. Mbak ya mesem merangut pedae apa? Mbak ya guyung susah bedae apa Anggarku kata poing janji Aja hewa, aja tansah juwa Nadyan aku dolan sip laing janji Besoknya tansah tahan janji Yuk bareng sambut diuri Kagunan tanane sumapna Meski rasemdah Selamat malam, Dok Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Ibu. Iki yo lanang meneh. Kok lanang piye kok? Wedok iki genah. Mlakune wae genah. Lho kuwi wedok. Metandake sik kuat, sik nem rasa. Lho kok wong wedok kok metekol. Iki sing diarani jiwa yang tertukar ya ngene iki lho Pak. Apa dia? Poker bisnis kok aku. Jiwa yang tertukar. Oh, dia yang tertuk. Ayo arep kaya kintel niku iki wedok. Kaya sia-sia kaya kintel lho jenengan iku. Ngene lho Nduk kok ora aku sok pinter ya ora. Lah iki. Jenenge wong wedok aku sing ngagem. Agemane Piyai Putri Ah. saulah-ulah pecan lho. Mlaku ki sing temlek Lho, temlek lah iki lho, iki lho. mengo geget lati. Lah, Temlek mengo Awal. iki lho, mlakune temlek ngono kuwi. mlakune macan kuarken. Ah, luwe. Macan luwe. Temlek Ayo jajal kowe iki. Coba. Contoh ini Mbak Mimin contohnya coba. dipersani kanthi tenanan lho. Nggih, Bude. Temlek mengo Awal. temlek awal. Aku yo iso. Nah, coba. godaan kecil sing marake wong lanang terbirit-birit ki ngono kuwi. Nganggo diciwa ngono mang. Ayo. Temlek Coba tak mlakune piye? Temlek. Ada mereka. Terus. Nah, mulai. Aku mulai. Temlek terus. Nah. Ora iki jane sindan apa satpam? Sing dan kok kaya barongan iki. Lah kok kaya ngono kok mah kaya wong merongos iki. Lah aku lambeng ngisor dhuwur Pak geget kabeh. Lah ya nih, arep kok kaya ngono Mas Gareng. Arep tak pamerke suarane adikku wedok iki. Menika ngersakaken Pangkur Semarang. Wah, Kalian mari kangen saking Pini Sepuh RW Gangsal. Apa iso? Wah, awake cedhak yo napase yo cedhak. Ya aja ngepal sik to. Nang gitu. Iya Kak, ini rada tengah ngono Kak. Monggo Pangkur Semarangan kaya ngapa suarane iki? niki Pangkur Semarangan ki kremenane Pak Suroto. Pak Suroto yang Bapak Kepala Desa. Pak Kepala Desa. Nggih. Monggo, ayo diaturke. Ya, Nduk. Monggo. Mingkar mingkurengu karo Pak, kok malah Mbak Jaroke iki ngapa? Suarane. Ya biasa wae kok mah dipolongi. Aku gemes lho. Mulane aja sok nyepelekke arep sinden kuwi kaya tugelan tebok. Niku suarane luar biasa. Ya Kak. kayak kijing. Aja nesu. Gregetan aku. Nyanya. Iki jatahmu Kak. Iki jatahmu. Terima kasih. Lah, ini loh Pak De. Lah kok ora ditakoni jabut duit karo jabut nyawane. Lah sing takon wis mulih kok. Yamene mulih mula ya kon Rumah Ya. akarono
nyambah cengkok nggon gawat. Ayo. Alon-alon lho, Kak. Alon-alon. Ya, Nduk. Bismillah. Ayo, terus. Sithik meneh. Oh, yuk. Alhamdulillah. Lulus. Ya. Ya. Tutuke. Merano. Sinuba sinung karata Neno nano. Yuk. mregratarta Nano neno. pakartining ngelmu Neno neno. Yuk. kang tumrap ning tanah Jawa. Yuk lanjut. Gomo. Apa tapi? Kenapa? Pak Garange astane lho, grayang-grayang aku ya anakmu, Pak. Anake arep dipangan dhewe. Ngono ya ngono mbok ya. Wong ora iso sebut kontol. Masa anak wedok arep dibethoti piye to kuwi? Ngono ya ngono mbok ya aja ngono aku. Sumpah lho. Kula aku nek dibarenge Mas Garange jane kok ora kok wegah. Nggih ngoten niku lho. Sumpah lho, Min. Anak wedok arep diuntil. Kok duntar? Duntar. Wong lanang ngadeg pulih, wong wedok lho ninggal tatu. Alah. Sumpah, Min, aku ora jawil kowe. Alah endi ana maling aku. Ora ana maling. Kowe kudu maklum bapak ki wis sepuh lho. Tur wanci yamene Dedek Bobo. Mbok. Apa? Napa gerah talingan to? Napa? Kok niki disumpah. Timbangane 150.000 kupingku bosok. Lah, Pakde, lah kuwi ronge pisan ora? Apa ngomong ngono ra wani lho, Kak. Kan biasane flu kan dikasih itu tisu. Aku ra wani lho, Kak. Aku wis suwe ora rabi sidenom lho. Dene apa? Lah kok ngono ira padake mati apa piye? Aku ki perhatian panjenengan nek pilek, tak kasih hidungnya kasih tisu. Alah padune ki ngajep patiku. Oh, kok Arep nesu. ngerah warisan kowe. Alah. Ayo lanjut, Kak. Agama nggih? Nggih, nano. Nggih. Ya. Agama Ane kemeng haji Turi pote.
miturut Mas Gareng Niku apa arti yang tersirat wonten tembang turi-turi putih? niku lagu penyemangat nggih peringatan buat kita yang masih hidup. Peringatanipun Turi-turi putih turi niku ditutupi mori warnane putih. oh So Nggih. kabeh menungso bakal ditutupi mori putih ditandur ning kebon abgo, kebon sing gedhe kuwi kuburan. Nggih. Seleret tiba nyemplung yen wis dikubur kembang kepundhuk kembange ngopo gumantung kelakuane rikala isih urip yen apik ya surga yen elek ya neraka. Nggih. Kula dinyati-ati sadurunge urip kudu tumindak sing becik yen arep ngekeki dhuwit wong ya kek ana aja dijaluk neh. Ya, udah. Wah. 50.000 niki mau ijik berlanjut to, Rok. Ah, jaket. Wis tau nyekel jaket baru. Urung Oh, ya aja ndak tuman ku nek. Ku nek ndak tuman, nek tuman iki malah elek. Kulino babab sing ora apik. apa duit saiki nganggo per. Nganggo mentul bareng. Ya aja ngono. Pade. Apa? Lah ini, Nah. Kowe mbok keke, Kak. ini duitku. Aku cuma mau bilang. Pak, kok digawe-gaweke bocah to, Pak? Iki urung tau dipek dagelan tuwek. Aku cuma mau. Niki anu Mas Gareng. Apa? Wonten awala saking muda-mudi ngudi prayogi. Oh nggih, Karang Taruna Nyuwun gending caping gunung jengleng kalian uler kambang. Lho, ing atase muda-mudi kok uler kambang coba. Ular kambang jenggleng. Yo ora. Nyapur kabeh. Kok kabeh diceglengke. Kabeh jeglengke. Ya ana aturane. Yo, diaturke sik. Monggo Malik Slendro caping gunung yo Kak. Kowe sing bawa sing jengleng Mas Gareng. Ya, coba. Ora urung lah ya aku to. Sing nembang Mbak Apri karo Eka. Nah, sing rumasa ora tak sebut lungguh duduk manis. Dipun keparengaken lenggah lah kok. Nggih no nyan istirahat. Sik tak eman-eman mboten iki. Barang bagus harga mahal. Iya no, dieman-eman banget. Min. Aku logomu sebelah kene. Mergo iki mau Mas Teguh angger weruh kowe iki greget. Oh, ngarep. Karo kelamet-kelamet Mas Teguh. Mas, nek karo di Afrika ayu ya 200. Nek aku 85 jalan, Mas. Oh wis tak klosone. Ah, tetep gelem wong lagi patah hati. Kak. Wah, iki Apri tibae kok terkenal ya. Ayo, Pak terus kondang. Ayo, Mas Gareng tengah, posisi tengah. Yo. Yo Kak, didatangi. Tanano. Yo, caping gunung jengleng. Monggo. Nano. Ben bengi. Awas. Nyamang. Oh. Ya. Ayo. Saiki. Ayo no. Oke. Iya. Oh. Wong wedok. Wong iso ngladeni ngono kuwi. Sejarah kan nek diberi kasih sayang harus membalasnya dengan baik. Nah. Oke deh. Yo, Mbak Pri, nano. Yen memacang. Among karo. Sik. Piye? Kowe sing kulino ngeslahe piye? Oh, padake apa wae. Wah, iki. Lah wong arep dijeglek obah ki engko ora pas no. Dadi kudu anteng ngono, Pak. Iya. Among karo janur kuning. Awas, jeglek yo. Ayo. Ayo ta, Pak. Kok sing ditokke kene? Oke. Iya. Ya kabeh iki enek anune no Mas Gareng kabeh iki ya enek anune dhewe-dhewe. Angleke dhewe-dhewe. Omonge mau. Kene jeglek diselani omong ora dijeglek lho. Ayo gede Kak, ayo. Ora sida iki. Wes to. Wah, Anu. padahal wis ditokke lho. Karo dicek karo kendhok ora. Kembang
ngetrek. Kok beda lho. Ah beda kowe takono yoga kok. Nene aku. Ayo Mbak Apri, ayo. Pacinten Awas. Jeng, yuk. Yuk. Iya. Enak lho, Pak. Neh, Pak. Oh, ya Nenek. Nenek. Oke. Awas, yuk. Enak banget. Ayo. Ayo. Modar. Wong sing wedok seneng kok. Sing wedok seneng. Wong ngegerak prak prok kok. Ayo, Kak. Nanoe. Yuk. Panas Ayo. udan. Hop, yo saiki mencongak parikan. Yo, cek Fani, yo. Mangan gule Mangan gule terus neng pinggir sawah. nang pinggir sawah. Warga pule. Warga pule. Rezekine melimpah. Amin. Ayo jejere. Hari-hari Hari-hari diwadahi kendi. badai kendi. Warga puniki. Warga puniki. Mugi gemari paloh jinawi. Amin. Yo jejere. Yo. Ana genteng. Ana genteng. Cacahe siji. Cacahe siji. Mas gareng. Mas gareng. Bagus sekali. Kaya. Sapi. Wis dilemi alhamdulillah kok ya. Malah putih lho, Pak, kaya sapi putih. Ayo jejere cek sapa? Ayo. Magicom. Magicom. Tinggu adang beras. Duadang beras. Karang Taruna Jatianom. Tansah bergas-bergas. Jati nopo jati anu dijawabane. Ben apa wis padha jatine ya. Ora apa-apa ora masalah. Ya, ya pokoke iya. Ayo jajare sapa cek, ayo. Bapak Sare. Bapak Sare, Ibu Mundut Sabun. Ibu Mundut sabun terus. Sedaya warga dusun Pule. Nggih. Mugi tansah kabul ingkang dados kajatipun. Amin. Yo jajare cek, yo gentari. Nyekel lele. Lele. Nyekel lele. Kulino. Cacahe 5. Cacahe 5. Mugi warga Pule Mugi warga pule. pinaringan panjang yuswa. Amin. Oh, mami. Yo karek siji, Mbak Dar sini. Gonggongane. Ayo. Ayo kudu lho liyane wis sing sepuh ya kudu mengestoni. Iya no, wong Ayo Lek, parikan Lek, kaya apa parikane? senior ki mesti pariane berisi. Go contoh sing nom. Ha iya no. Nek nganti parikane ora dadi ya isin-isin. Oh. Apik. Melu Pak Anom ya suwe kok. Ayo, ke parikan sik. Nano neno. Tuku sinom. Weh, Sinom to bine. Panganan enak. Iku keju. sinom kok dituku ya. Enak iki. Ayo, apa mau parikane? Tuku sinom Tuku sinom. nang Surabaya. Taduan. Nek kok tinom lho. Oh, sing rada Nyepur. Tuku Surabaya. Ayo. Ya Ayo. cek nana. Ayo. Pak De Simon. Nek kaya dalan Sragen. Ganti. Ayo. Tuku sinom nang Surabaya. Terus? Warga Jatinam jaya selamanya. Amin. Amin. Ayo, saiki Mbak Apri. Ayo. Kleang-kleang. Keliang-keliang. Ketiban aki. Ketiban aki. Engkang mirsani wayang. Ingkang mirsani wayang. Mugi kathah rezeki. Amin. Ayo Eka, ayo. Oke. Nano neno. Mas Bayu Heeh. mancing ning kali. Terus? Mbak Apri ayu. Heeh. Kok nggawa kunci. Yo, kok kuwi ning omah sambene bengkel kok ya. Kunci Inggris. Sayangku kan ben parikane sayangku. Ayo. Mimin ayo Coba, Min. kene. Pak jenenge wis ganti. Sapa? Kiki. Apik lho. Kiki. Ora Mimin. Apik jenenge.
dari kata Sukimin dijupuk tengahe Kiki. Oh iya. Jenenge Aki barang. Aki Kiki. Sapa dipun keparengaken kula parian sih. Nggih ya Allah. Kula nek Iki kan arogan kados cinden-cinden sanes saya mboten saged nglampahi. nggih. Akhir ngomong iki lambene temapuk ya. Ya aja ngono to. Ayo, Kiki kemari. Aku telanjang. Wah, Lah. Dani. Ngomong parian kok ya. Anu neno. Aku telanjang. Terus ditubruk yoga. wah, Mugi sing nanggap wayang heeh. bagya mulya. Suarane Kok jan dicengkok bareng. kan suarane jan temapuk. Ayo. Nek kok sendal apa jenenge? Sendal pancing. Yo tutuke. Anu yo, Mbak Amri. Yo. Tanah sudan aling-aling ceping gunung. Jeglek. Nadian wadon. Ayo. Jare jeglek. Kliwat tok yo. Yo Kak. Kowe kono wis kekiter e. Anu. Iya. Nadyan wadon sarato. Suara suling ngomandang Suarane Kitan Bali ngulon setia dekelakon setia dekelakon. terus bablas kelanggame Bayu ben. yo Mbak Pri maka Peter gambar cepat
saiki Mbak Eka Lenggase ya iki mulai membuka door press. Ayo. Iki. Mbak Pri, Mbak Mimi, monggo ayo. Niki wonten titipan surat. Napa surate? Saderengipun kula wacaken Nggih. keparenga ingkang mirsani pinarak ingkang sekeca sampun bebas saking papan. Oh, ngaten. Niki apa to sebabe door press iki sepeda 5? Lah, Napa sebabe Napa niku, door Pak? press sepeda 5? Mergo penyelenggara acara malam hari ini adalah RW 5. wah. Oh, ngaten. Luar Nggih. biasa. Niki Nggih, terus yang beruntung adalah niki nuwun sewu nggih. Nggih. Ampun bribaken papan nggih. Yang beruntung mendapatkan door prize malam hari ini adalah penonton yang duduk di kursi berwarna merah. Merah. Monggo. Sing penonton mau- yang duduk di kursi berwarna Merah. merah. Ingkang warnanipun abrit, maju Pak. maju Pak. Di bawah kursinya. Kursinya di bawah. Kursinya di bawah. Kok kursine digawa ya malah Oke, kasake boleh. wong ya. Digawa tenang. Lah kok bukti ya sing lungguh dheweke, ya sing lungguh wong liya ora nesu kursine. Putih, Pak niku. Sinten malih? Ibu. Ibu nggih. Nggih. Merah, Bu. Ibu ugi merah. Niki door prize niki lagi niki lho, enten door prize kok penonton yang duduk di kursi warna merah. 5 orang, mestinya 5 orang ini. Sudah komplit nggih. Matur nuwun, wah alhamdulillah. Nonton wayang entuk hadiah. Lah. Alhamdulillah sepeda. Ibu asam urat gitu saya gejot sepeda, Bu. Lho malah dadi sehat. Lah no. ben olahraga kok. Olahraga, Jenengan ki. Oh, dadi kursi sing abang niku sing entuk sepeda. Iya, makanya kira ora gagas. Oh, nggih. Waton legah dia iki bejane sing pinarak ning kursi berwarna merah. Merah. Nggih. Aku mau ya timbul pertanyaan kenapa ki jojo apa kok ono abange ternyata gondor pres. Oh, nggih, alhamdulillah. Tadi sing kepareng asta kundur sepeda gunung, kursi yang berwarna merah. Nggih, terus ini yang menyampaikan hadiah siapa, Mas? Nggih, mangke hadiah sangat menghubungi sinten panitia wis, iki saged. badhe dipun serahkan. Sinten? Langsung dipun serahaken. Oh, langsung diserahkan. Monggo sinten? Sudah. Ingin kawogan. Oh, Nggih. ya kawogan nyerahkan sinten? Panitia. Oh, langsung sama panitia. Langsung Pak. panitia. Langsung panitia. Oh, Nggih. yang kinten-kinten betul sepeda repot pun pinten ngoten-ngoten. Kok arep dilelang. Ora, Nggih. wong hadiah ya mestine dimanfaatkan dengan baik. Selamat Kang Pikato. Oh, bapaknya ya Mbah Kakung. Mbah Kakung. Wah, goes. Elok tenan. Mbah, becek-becek goes ki, Mbah. Gowes. Ayo. Nggih. Gue sok gundes. Yo, saiki karo nunggu oleh napa hadiah wonten sing ngersake podang kuning. Iya. Nyanyi sinten? Dibawani sik. Yo, Mbak Apri, bawa sik. Ayo, kaya ngapa suarane? Oh ya. Ayo. Natian wujud temong peksi. Piyaine ayu, suarane apik. Lah, nggih. Nyekel mik kok ya luwes. Ayo. Lano. Iya. Lah jan hebat tenan iki. Ora muspro nimbali Mbak Apri iki ora ana rugine. Weh, disawange nak. Disawange nak. Dirungokke ya kepenak. Ha iya, tur isih enom. ae. Matur nuwun. Iya. Mbak ora keduren nek ngalem. Halo manis mengsa make Nonano, apa coba seniore genti kuwi? iya Ya apa ora trimo coba. Rodokmu ndirono. Pak Gar iki ya men ngerti tenan nek aku iki talenta, ndek kualitas. Oh, pancen kowe pancen pantes ditaleni. durung Ayo. Wasuwe
Kok kalau menjinge nyangkut iki. Tukang sone sabotase, tukang sone. Suwe gawanku. Alon. Kuwi bermain. Kowe iki ngopo malah nabraki sapa-sapa? Aku wedi mlayu nabrak apri. Ayo. Malah nabrak gunung lho. Golek isi podang. Alah, golek isi podang. Alah. Aja alah. Iya. Ayo. Golek isi podang pita. Anu Iba bunga tiku. Mene wis metu sego. kok sik ta kowe. Kok senengane kuwi wajibe kudu ngono. Ayo. Nyandeng bisa dadi tambah. Yo, salah kami diaturke. Mawah. Duet Mimin Apri. Mawah, iya, Pak. Bisa awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Kamu ben pikiran ganku goleki ora krasa. Esok awan kanthi wengi.
liyane tak aturke Patet Songo. Nggih nek Sing ngembir dawuh. jagate bakone kabeh padha kecekele. Siap. Ayo tak derek, Mas.